Manuk tua tapi manutan. Wis. Napane, Bu? Bu, buriku malah tambah urip napane ya. Sik engko dhisik ben sik. Ki penak leyeh-leyeh manuke. Cengelek. Cengelek. Joget-joget maneh. Kuatirku nek kebablasan ten. Lah niku. Ampun, Mbak. Cenggele tangi maneh panutan dari manuke apa mano puter miso ning kowe pager aja miso ning kowe pager miso ning dhuwur geger kan dhuwur geger ya manut. Ora yang ngasih jerit. Ono kok, Tim. Lah sing lemu apa-apa kala-kala. Aduh. Iya. Sing suwe mau delok, Tim. Sing suwe ra apa-apa. Santai wae ngono. Nggih. Sing ajeng macet-macet Mbak monggo riyen. Santai mawon. Hati-hati. Ajeng gelek. Tangi maneh. Pripun iki, Mas? Nek gletak kok yo penak men. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Sluku-sluku patok elo sira momen salo elo. Pengen mata ajen pingin. Lo pa wong mati ora opane mati kok tak ora boleh oduwe. Jendit bae lo pinter jendit. Lo mbae rasa jendit piye jendit? Jendit. Lo pa wong mati ora opane bocane ora boleh oduwe. Sluku patok elo sira momen salo elo. Ajen pingin. Simbae jendit. Lo wong mati ora opane bocane wis kowe aduwe sluku patok elo sira momen salo elo. Pengen mata ajen pingin. Lo pa wong mati ora opane bocane ora boleh oduwe.
lolo pawong mati ora opane opa mateni bocah nek urip golek duwe. Oh, si bae punang. Pripun? Kondur, Pak? Iya, Umar Moyo. Umar Moyo ingsun timbali. Umar Moyo ingsun timbali. Timbalono timbalono raket marmoyo raket marmoyo biasa bagus keporo nyoto Kepara nyata raket marmoyo biasa bagus keporo nyoto nyoto sedih